Semar ngerti marang mubahmu sing atiku titik. Atmajaning Semar sing aran Bagong mepalangi karepe Prabu Jayalengkara gone bakal mboyong marang Semar Badranaya. Lajeng kepareng paduka dinten sak mangke ngrembakaken para wadyabala kepareng ingkang abdi cumadung dawuh. Aja dikangelan yen pancen akeh sing ngepalangi karepku ngene bakal mboyong marang Semar Badranaya. Ora usah wedi. Karang kadempel di bumi angus. Wose kudu kelakon mboyong Semar. Dadi pancatan kudu dadi siswaning Pandya Penari Durga. Ladala. Mrai kula mekaten terang terwaca dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Lajeng pangkatipun Prawadyabala bincang menapa ora ketang sambung obor telinang mangkat dina iki. Aja wedi gawe pepati ana ing Karang Kadempel. Lho nggih, nyuwun pamit. Tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe pati lan bocah temenggungan.